Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gapel. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Hari ini mau masak sayur asem. Tadi tak tinggal ngedit dulu, ngupload dulu, masang iklan, baru masak lagi. Baru ngonten lagi kok masak lagi. Ini sudah tak cuci lagi. Tadi sayur asem lompong, nanti tak kasih ini balur. Terus ini bumbu nanti arep tak sambel mentaja, tapi terus ini sudah tak bakar pemirsa. Garam sama penyedap, gula. Terus ini aku mau nyair asem. Ini mau tak ulek dulu guys, tapi ini aku ngulek bumbu tempe goreng. Kunyit, bawang putih, ketumbar, penyedap, garam. Soalnya bumbuku instan habis pemirsa. Jadi sambil ini sudah tak nyalain kompor untuk sayur asem ini. Aku mulai bumbu untuk tempe gorengnya. Kemarin tak ngedit pemirsa, itu mantap, tinggal ngedit ambil gawe konten Facebook. Kasih air. Nek bumbune gawe dhewe ya, ngulek dhewe iku luwih iku pemirsa awet. Ini aku kayak apa nih apa jenis? Apa lah, Iki pemirsa tak ulek dulu bumbune sayur asem yang ini guys ya. Kasih bawang merah, bawang putih. Ratake lombok abang. Iya iki. Wis engko musul. Sayur asem ora lombok abang iki ndak. Ben ono warna alamine abang lho pemirsa. Iki malah lulap kok. Malah bingung guys. Kita ulek dulu pemirsa. Ini sayur asem. Ini dikasih asem sama lengkuas. Ki aseme wong bluro guys iki. Aku kuwanen pemirsa nek hawane kuwanen iki enake nyayur asem. Ora ceblok. Nganggo balon deknane tuku isih lali tak cari freezer. Dari pemirsa Mbak, mending ikan asinnya taruh freezer Mbak. Terus ngekek saran pemirsa lho. Kuwi sing ngekek saran aku pemirsa tak nggo. Lah, ngono kuwi. Saran nek bener-bener memang bener terus ngekek saran ya kuwi masuk akal. Ora komennya menjatuhkan, golek bolong iki. Orang ngono iku wis ngono. Nek aku yang gak konten guys. Gak perlu mengulek komen. Kasar tuh pegel yo. Lek Yesus. Wes bumbune kanggo tempe, mane tak ulek sik mergo gak pedes, jadi tempe kan gelemangan. Kadang iki kenapa jarang tak barengno yo masake kuwi ae guys anak guys. Kadang kala awal untuk MBG. Jadi minta dikei rezeki kok pemerintah yo dipangan guys. Mulane iki jarang ketok oleh masak anakku iki. Ini wis tuwek-tuwek.
sendirian tuku perapatan guys, kadang kula lagi gabut nek ini goreng sego nek sayur entek ngono kuwi. Goreng sego gawe mie. Jeneng gabut. Yes. Diulek semi-semi kasar. Padune ora halus. Terus kasih lengkuasnya sudah tak cuci guys. Yes. Dikeprek. Iki aseme yo. Yes. Engko ngulek sambal mentah. Aku seneng sambal mentah pemirsa. Sudah. Yes, ready. Tarik sambal oseke. Sekarang nunggu molak-malik. Aku tak miris tempe dulu guys. Diiris segitiga. Angger budale kawan sithik aku gak umpan tempe papanan model bentuk panjang ngono iki pemirsa. Gak umpan aku. Mantap seger. Bicara ibu Mbak Dian dodole tangga desa ngono gak Mbak Romo adoh ngono malah tak tukoni bendina guys. Aku sampai cerita ngono. Enak, apik, murah, tenang. Aduh guys. Nek ra banter kocokku ngono mampir lho apa tuku sayur. Iya nang iki tuku tempene nang kampung. Mbak aku pengen masak dhewe. Masak nek sayur asem iki aku memang cocok nek masak dhewe pemirsa. Sini kita lanjut lagi guys. Kita lanjut lagi goreng tempe, goreng balur sudah tak lanjut. Dulu kita masukkan tempenya. Wis kemedul alias molak-malik. Kita masukkan dulu. Wis iki aseme mau iki tok, guys. Lumbu tok. Terus memasuki setengah matang, guys. Kita masukkan bumbune asem. Iki wis ana anu. Ketok wis ya, ana sing lali apa ora pemirsa? Nasi goreng tapi sayurnya udah mateng ya, sebagian sudah tak diler guys, diler dan enggak nanus mau dimam. Part akhir pemirsa balure masih digoreng dan ini tempe nih sudah dulu sambelnya mentah, tunggu balure mateng. Ini gue yang gue geger nih, kasih tok ya guys. Maaf ya Marius. Tunggu sampai untuk gue tutup meja nih. Balurnya saya digoreng guys. Balurnya masih digoreng sambil mentah. Aku gak kuat sambal mentah ojo lho guys. Aku biasa kecilin mula seneng sambal mentah lho. Sekarang nunggu balure. Oke pemirsa, sudah mateng. Rambutku ambulan-bulan mau kena apa? Ada sisiran. Nah ini sayur asemnya, sayur asem lompong alias lumbu, mbah karek sinarani. Terus sambal losek dan ini mesti nikmati karuan pemirsa, ya Allah. Mantul.
Terima kasih nonton kontenku. Ojo lali like, comment, subscribe kok Mas Goblem. Nah, ana kelarikune Mbak Eka nyun sepuro sing akeh, terus semangat dan jangan lupa selalu bahagia. Dan satu kata-kata saya, jangan pernah patah semangat. Allah punya rencana terbaik buat kita. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.